mesti ati teni lho. Malam Jumat masih sepi kok ngene. Ngene iki lho. Contoh pemuda tidak bermanfaat kok niku. Tangi turu, cuk. Kesel mang aku kok kerja. Oh niku. Jam sak menit tangi turu kancane mari toko dolen tutuk ndi. Aku iki lho. Terus kon mari tekan ndi? Mari nonton bioskop le. Paling senenganmu ya film perang-perang ngono. Oh, Bob. Aku kabeh film seneng, Bob. Cuman iki mau aku mari nonton film horor. Kon ro, film sing lagi viral. KKN di Desa Penari. Ro, aku diceritani arek-arek wisan. Cerana-ceranane. Diceritani arek-arek. Mosok kon wani ndelok film iku? Ya wani, le kan ono bareng ngejak arek wedok. Asline film iku lho, kisah nyata. Teko ndi? Loh, ya weru tandeng. Aku iki ngikuti mulai jaman sik trending di Twitter iku. Kejadian di kota B, Jawa Timur. Apa? Blitar le. Ngawur. Wah, ketara kono ndak delok le, bar paru paling kon. Kok iso? Bondowoso le. Bondowoso. Ndi ono Bondowoso penari. Bondowoso iku wong gawe baku kabeh. Oh. Petani baku kabeh. Iku lho. Sote ngene derap. Pinusan, ten pinusan. Lah yo ndek nang situ pondo. Lah yo ndek Blitar, kok ndak eru kok ndek Blitar ono pinusan akeh. Pengen kon. Kandhani, tak delok ngeyel. Kok tau ngono-ngono fot, ngeri aku. Iku lho, kon ro. Sampai metu kodame kon. Kodam? Heeh. Sopo maneh kodam iku? Kodam iku sing ngetut awak dhewe iku lho. Ana tanggaku adek Kodir, Kodam jenenge. Kodir Adam iku, Ding. Apa kodam iso, Bot? Wis repot. Pasamu lho aneh mare delok-delok ngono-ngono iku aneh. Sing aku serupa ngomarne kok entuk mamu kok. Entuk mung serupa. Kodam enak ngerti. Lah iya apa kodam iku, Le? Wis percuma njaran awakmu. Sing penting kon wis tak critani ngono ae wis cukup. Delok niku lho. Apa, Bot? Agung. Lah. Dungare Agung iku becak ngibengi, Bot. Mangkane iku. Oh, temu gak kaji paling le. Terlalu ngoyo urip aku. Slep. Wih. Ya apa? Becakku. Kunti Agung, becakmu Agung. Wayah rek. Mari tak cet. Ya apa apik ya? Iki koyo ECT kayu digawe iki. Mbleteng-blentong le. Lah iya. Ojo ngenyek kon food. Ngene-ngene menghasilkan uang iki. Oh, Sita. Aku mrene iki mek teni pamer becak cecetan iki ya. Ya ndak ono kanca cangkruk tak liwati tak jak omong. Kok liwat tok di mana sombong. Susah jadi manusia gitu. Ojo ngenyak le tambah ganteng lo le. Tapi yang keren kayak manting siji. Ganteng becake, wonge pancet. Seta, kok niki lo, Gung. Dengaren bengi-bengi kok sik becake. Lho, Put, wingi kan aku loro, Put. Gantine aku wingi loro iku ya kudu saiki lembur. Oh. Semangat mencari uang. Si. Atene rabi maneh awakmu? Kok cek getune lek becak. Oh, ya ndak ngono, Put. Jenenge nyambut gawe, Put. Tidak kenal lelah demi keluarga, ya. Ambek aku kok wong loro iki ndak ana waktu kong-kong-kongku. Ndak menghasilkan, ndak jelas. Oh, coloknya. Ngono iku aku. Sita. Iki lho, Gung. Malam Jumat. Ndak wedi kok nah. Semua hari baik, Put. Kau niki menungsoane sing beda-beda no iku. Dorong bot, engko lek ditumpangi gondo rumpel kapok kon. Wis tak ngurus iku nek film-film tonoe bas. Oleh penumpang wewe gombel. Tunggumu elek kon iku. Tak percaya aku nek film-film tak tinggal sik. Ya Gung, tadi Gung. Sik kena ning kelek kapok kon. Oh babah wis, gak ru. Cak tapi aku ngule. Jarno wong arek giat becak kok dikocloki. Mumpung lagi pateng-patenge ya rene. Engko lek nganggur jaluk rokok nyangkon kong ketimpreng tok ae. Ngono kok ngerti aku. Wedi ditinggal bojone. Iku pasti dikerap iku nang lita iku. Oh cakep. Ayo nyambut gawe. Kowe tak dongakno rezeki lancar, Gung. Amin. Ya Allah. Oleh mau durung oleh perlaris rek. Tetap semangat ndak apa-apa wis. Bismillahirrahmanirrahim. Mandar oleh rezeki. Aduh. Pak.
Iya, Mbak. Kawan becak. Enggak, fitness aku. Lho yo becak, Mbak. Ya opo ngajak guyon nek bengi-bengi rek. Pak, aku lho kudu areng arep apa? Nah, terus. Aku terno nang kono lho, Pak. Nang ndi, Pak? Iku lho gang 1, 2, 3, 4 iku lho, Pak. Oh, cedek eril iki ya. Iya, pira rene? 20.000. Ableh, kene kono 20.000. Lho. Iya, Mbak. Cedek le, 10 wis. 20. Oh bu, kene kono lho cedek. Iya masih cedek kan, Mbak. Ambe de pinggire kelurahan iku lho, Le. Sing kelurahan ganteng lho. Iya 20.000, Mbak. Rene runu ya mancal, Mbak. Ketok le iku lho di padang-padangan iku lho, Le. Iku sih. Heeh, ketok kan ya. Masih bulan niku ketok, Mbak. Tapi sapa itu mancal runu masih ketok. Eh, sampean iku. Iya sih. Pira wis? 10. 10. Dari sobat sepurane, Mbak. Wuh, kaya domar dasar dinyam. Oh, tak niat lupa becak. Ayo-ayo terapas lambe ini kan. Oh, siang krik. Durung rezeki yang ini iki. Dinyam 10, rasanya sego pecel 15.000 kan. Wah. Tiga yang mbak turu-turu anak enak ini menawar rezeki ini teko ini. Huh? Profil. Ini rokok rek. Iki kiyane. Aku tekno wis desa surah ada apa-apa. Kok anget awak mir? Watuk ngene iki. Mosok anget. Yo. Kon paling kena virus mulut dan kaki kon yo. Oh, virus sapi aku. Kon di kon. Golek bareng ngopi, mosok aku ngopi dhewean le kok gendeng le. Oh, tak telepone ndak aktif. Deng-deng. Lah iya, paketan ku entek, golek wifi aku. Hei. Kon kabeh. Pemuda macam apa kalian ini? Ya mene, ndek gerdu. Ndak bermanfaat blas. Pemuda tidak bermanfaat. Ras got. Kancong, tak kira kancong itu selu. Wedan, aku kata takut nyangkong. Siapa sih? Pak Jiar, Pak Jiar. Saya mau itu dulu kali. Loh, cari narik ikut gunang lawang, Li. Loh, disowok no tutup dindi. Tapi terakhir kabar kan nang lawang. Ya setengah pedot, sang bulu songo. Maklum ya. Wah, ada latihan setruk kok paling. Wah, kaget jadi kok. Ayo ngopi, Li. Jangan lupa sementing apal Pancasila, Li. Tambah adik gini-gini, tambah ketemu ngunu-ngunu. Sumpah, kon. Ini kau Irman ini apa sih? Ini bumi nanggung, mana aku mulai? Ah, Jumat leh. Dendi aku ini. Ya Allah. Jancuk. Apaan ya, Bung? Ya Allah, astagfirullah. Apa? Eh, aku diwedeni, Rek. Loh. Diwedeni apa mana, Gung? Loh, kon tak kandani, yuk. Aku mau kan turun di becak, yuk. Terus? Begitu tangi, loh. Becakku sudah pindah di bulaan, kon. Oh? Waduh. Kon, becak tak mau? Loh, becak, Ir. Sik tas iki? Iya, ngoleh duit bengi-bengi aku ingin kan loro. Kon tak kandani, malam semua, Gung. Ojo. Ayo put, aku begitu melek ini ngelilir ya. Loh, kok di peteng-petengan tak dulu? Kok di bulaan? Aku langsung iling kon, wayo, saking wedi ini aku. Iling nih malam Jumat dikira, ya Allah. Boleh rezeki di kudu awake. Ya ampun. Ono ae. Rezeki wis ono porsine, Gung, aja mulu-mulu. Ngarep wis mati kon, len rampong. Len nak kedaden ndak percaya kon. Lah iya put, jenenge wong niate golek dhuwit, Put. Daru nek dibedeni, Put. Lah terus becakmu nang ndi, Gung? Di kono, Put. Aku saking ngodine wong tak tinggal mlayu nang. Dah wis, tak mikir nang becak wis. Nek bulaan ngono iku. Iya, nek bulaan ngono.
ngomong gue lah gue aku ini kita mau dimulai aku ya kan itu rombeng no mari nih becakmu kan gue tukang rombeng saya gak hilang kan becakmu iya iya aduh ya apa lagi kira itu juga kan gom iya nyamu itu wondas oh no ayo malah cepat itu tak cukup aku lah tak cukup aku lah loh wani tak kone ya yang penting buruhan nih ya gak apa-apa, pokoknya untuk ini becaknya mau tak bayar kan temenan yo? Iya wis deal? Iya wis yo, aja lu apa? Joko wadah enggak, kok Dewi, duit gue sake salah wis lu enggak, duit gue sake, Bud sampai kona ya, Bud ayo, Bud ayo, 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 ayo tolong ya, Ir Bud yo, bayar lo pagi loro yo yo, ayo lu tinggal ketemu lo, rek sopeng ngeter aku, rek apa? Kan yang ngono, gong mesti masalah dewe kancane di Plosoro. Eh, kok ndak ero. Wedi wis sembarang kalir kalah, nek wedi. Kon iki. Ndredeg aku lho. Mandrek. Aku turu omahmu, Kong. Iya, pokok kon aja turu, Dek. Kamarku bojoku aku ngawur. Kok iso ya diwedeni kok ngono rek dipindah iso ta setan pindah becak iki. Lah aku ndak licik rupane-wane ae lah aku. Asli ini lho apa? Ruh kan? Tak ruh yang pindah becaknya Agung lho aku oh yang kena kan? Lho ngarai turu baru becak berarti duduk setan berarti? Nanti dia ada setan pindah becak Agung ya? Itu ngarai ngarai ke becak bengi oh tak cak keliling aja itu ini ini aku wani kan lumayan nih bagi luru ya kok ini kok nemu aja kalir berarti kok ini sih ngarapi Agung iya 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 Put kok nono Put apa nih lo becak kok dek ini ta dek ini kita ngerani wit gedang waduh sing kenal lali kon paling. Loh, aku sing markir kok. Waduh, mosok digowo uang foto. Ya paling le colong kon. Ono becak nganggur. Tapi yo, ah bapa wis, becak elek ae kah? Ya tapi saken Agung le. Yo kate opo wong ndak ono maneh. Ayo. Jarno wis ae. Iki opo? Oh, digolek mau cari jaluk juga no becak ngesel-ngesel ya kan kukong? Iya, tiba-tiba kan ini jopok dewe yus ayo wis mulai bareng wis yo ayo wis aduh, ayo kong, ayo kong goreng golek kesel ayo kong oh, ini kita malah enak kok suwe arah-arah itu lho ya kawan mangek yang cerancang kurang detail becak itu kayak ada GPS kong gak gampang kulit aneh oh rambemu hari-hari itu jari kendel Pak Irbe Mahfud itu ngeletek suwe kong ya apa ya ini sampai kapan kong loh lah ya makanya gak jelas sampai Dewi ya apa yang dintai ini sama lu aku kata ngomong ngono kong eh ya otong kulit luwe lu melayu-melayu mau le mau yuk nama yuk yuk yo, lo, yo ono pasti masa betul bu. Yang ngelukung, tuh. Fut, fut, terlibat no kuburan fut. Lah yo, apa kon? Lihat kini gung, kok iso jadi nagungi? Lo, ngapur arah ini kon? Oh gendeng. Eh gung, bantar gung. Yo gung, lo, ih lo, gung. Penggung jadi mandek. Lo, gung. Aku ndak ono le, moyo paling ngir. Ndak mungkin. Kon enten ono becak yo. Aku tak mule sik. Loh, aku sik le. Ayo. Ayo le. Ono ono ae aku iki goblok. Kualat aku wis.